ku kawasesa dening sederek sepuh inggih menika Kakang Dawa inggih ning menawi lampan menapa kemawon jejeripun negari Ngamarta awis-awis ingkang raka menika dados daya utawi manunggal Kadang Pandhawa menika awis-awis ning ingkang raka kedang ngurmasi liripun ngurmasi rainipun Kakang menika pinten-pinten candra laminipun linggar saking negari Mandura tuk nalika semanten tasih lara lapa genturaken teteki madeg pendhita kaping 3 menika ingkang ngluru utawi mados ingkang raka kejawi namung Kadang kula Pandhawa upaminipun nalika ingkang raka dados pendhita wonten pertapan Ngringin Gedobya kula peparab Begawan Paning Pinta ingkang nyantrik Kadang kula Dimas Permadi kanthi sesinglon rewa-rewa satriya Mimba Sudra kanthi nami Margana nggih ingkang kaping kalih ingkang raka dados pendhita wonten pertapan Giri Sonya peparab Begawan Balarama ingkang nyantrik kula utawi madosi kula Werkudara kanthi silih warna dados Putut Jayalaga jangkepe kaping 3 ingkang raka dados pendhita wonten pertapan Jati Saloka peparipun ingkang raka Resi Curiganata ingkang madosi kula lare sekembaran kepengin sanget supados dipun ruwat ning tundhanipun jebul menika Dimas Nekula Sedewa kok inggih boten Kadang kula Kurawa ingkang madosi Baladewa rasa rumangsanipun menika wonten pundi inggih menika kapendhet dhateng tata lair inggih menawi dhateng batos ingkang raka tumrap Pandhawa kaliyan Kurawa menika adil nanging wonten lampahan ingkang tinemtu inggih menika dipun wastani lampahing kapribaden menawi lampahing kapribaden menika ala becik bener luput bejo cilaka menika tumrap ingkang nandhang lelampahan menapa wonten tuladanipun wonten Yai tuladanipun menapa nalika lampahan bale sigala-gala ing antasipun kadang-kadang kula Kurawa wiyasa bale wonten papan ingkang sampun tinemtu kanthi rinengga rengga rinakit sarwa endah edi lan peni pinayungan sirap kelikaping kayu kapuk miwah tatalaning kayu-kayu ingkang empuk menapa malih kawul ing pangajap badhe dipun obong mongko nalika semanten kanthi karti sampeka ngaturi Bibi Kunti Talibrata kaliyan Kadang kula Pandhawa supados lumarap wontening bale sigala-gala kanthi pawadhan badhe ngamontenaken pesta raja Bibi Kunti Talibrata Pandhawa sami dateng pesta Andrawina nanging boten ngertos sinten ingkang damel derdak busana
ngertos